lagi ning mburi iki lho. Dadi sampe dhewe ayo rene barake rene lho. Rene kowe kuwi wong apa? Rene. Lah yo jeneng kono. Ya rene. Jane iki mboke sing ndi mboke? Mboke sing endi iki mboke ora bisa nuturi lawan anake. Aku pancen nek kula deblek-deblek lundur rayu. Oh ngono. Nek mangan jalan lontong mondok rayu. Apa yo ngono nek mangan karo jangan lompong iki ngono. Nggih marek kok. Ya blek. Nggih. Nek kula kok blek lah sing endi? Kula maya. Coba mangkon ngono. Lah sing diceluk wedok-wedok lah baju ora diceluk dhewe. Ngono ya? Ya iri to. Oh, nang ngono biar baleni kok kono tak celuk. Kakak sok ngene. Woi, banci woi. Lho, Bu. Seneng aku seneng. Aja kaya ngono. Baji pi. Sing lemah teles. Lemah teles. Banyu. Iya. Ya banyu. Sing gandes sing teles. Oh iya, lemah teles gandes teles. Iki lho. Oh iya sing mau tak dadi bocah wadon. Aja krusak-krusuk, aja kasar sing kaya ngono. Anu sing tak kira ana EBH, tibake botol. Batako. Katone ki mau lagi nyambut gawe. Supaya kok yo dekne. Ganje wong sing unik nggih kene. Ya ora dadi ngopo. Aku seneng nak kabeh nyambut gawe iki padha sigrak padha kaya ngono kuwi. Ganje to. Nek yo aja ngono lho ya. Aja padha lali kewajibane. Sampe nggih enten sing dereng kula rampungake. Lho, lah kok bisa? Niku jeneng sempak Dorayu. Lah kewajibanmu apa? Amel. Ayo, ngopi apa? Aku ngomong ayah aku kok lali. Oh iya, ayah kok amel ae eling amel. Kewajibanmu apa sayangku? Jual diri Dorayu. Ya ngono. Nek tate tuban iki kudune ngono. Nggih Dorayu. Enten sing gundale-gundale ngene iki sing jual diri iki. Jual dirine gak ada lawak lho Ya ya. napa lho? Ada riasan. Ada riasan. Ada riasan iki jenenge apa? Jenenge apa? Muani. Muwani. Lho iki jane ana pire apa piye? Kok saben wis suwen le nyendat niki mau Dorayu saben nunggu kok piye kae kok gumun aku. Aku kudu nang aku. Wis yo yo. Tapi lo cukup semene wae anggono dolanan. Jika rasa seneng lewat sajroning atiku. Kan kok kabeh mau aku paling bersih kaya ngono. abdi wis pirang taun. Patang tahun. Lah yo nyepakke palungguhan wae kok ora bisa. Lah pancen nembe kula litor niku. Aja nganggo Lho, lah pripun? ya tur ngono wae. Nggih mboten sekecat.
Mas. Mergo ana wigati sing arep ndakake kelawan slirah. Aku njaluk sekabeh para mbanceti kono aturana nindakke kewajiban. Terus nganti sakit baru. Iya menten. Saya paring dawuh sore niki dina sekadang pesen kono sajene Taman Kabudren. Tak aturane kukuran lho. Oh, sing kados ngaten iki karo kula nyuwun pamit. Isa. Anggo kula terus dalan. Yai Rasulullah sakwisipun kakang purna anggene bloko lawan Yai Rasulullah pun kakang jaluk aja nganti kaget ing penggal Yai dadekno kawruhmu yen tori kalenggan iki pun kakang katundong ning bumi Tuban Yai. Yai Rasul. Yai Rasul. Mergo kabeh mula kebak ing lelakon sing dumadi ana ing Kabupaten Tuban. Kawiwitan saka kebak ing para wanita sing padha munggah dhateng Pulo Yakub matur marang Kanjeng Rama Wilanti. Yen to bocah wadon kuwi mau padha ngarepe wong kature sing tumindak iki pun kakang Yai Rasul Yai Rasul pun kakang iki ora ketemu ojo meneh kok kuwi bocah cilik panas ning mergo kabeh maurama ora percaya apa sing dadi aturipun kakang satemah Kanjeng Rama ora kuat ngampah hawa kanepson murina penggalihe satemah tundung lawan kakang Yai Rasulullah mula tak cekake maneh nganti pun kakang cegak kapara mrepeki nggonmu dedolanan lawan para banjir kakang bakal njaluk pamit marang Yai Rasulullah pun kakang bakal ninggalake bumi Tuban Yai. Yai Rasulullah. Yai Rasul. Lamun tok kowe kandha lamun pun kakang ora mesake klaim. Pun kakang mesake banget lawan Yai Rasul. Nek wis kepiye maneh ya. Kaya
kaya mapanipun kakang oleh bumi tuban. Kaya dening rusuk angregeti marang pelata. Mongko saktenane pun kakang iki ora kleru-kleru. Kula yo ya. Sarekke ati. Jenjemke rasa. Aja nganti nyarwus gondeli lawan punka. Punka. Ojo ya. Ojo nganti kowe melu lawan punka. Katrimo ning bumi tuban kene wae. Aku tau janji apa ya? Itu wonten kadipaten Tuban. Kedah wonten kalosan, kedah wonten rasulan. Itu dene samri kok kalosan pilorake wonten kadipaten Tuban. Rasulan kedah derek panjenengan dilarake Kang Mas. Ora. Kowe prapek sapaning pun kakang rikala semono. Ning mergo kabutmu kahanane wis beda. Wis kowe mapan. Aja nganti kowe melukan pun kakang. Derek panjenengan Kang Mas rasulan Kang Mas. Mapan ing bumi tuban. Mapan ing bumi tuban. Aja. Yo sing gedhe pangapuran. Yo kene kok nganti pun kakang tegelan mentara miloro lawan kowe. Mergo kowe iki angel tuturan. Ora gelem manut lawan pun kakang. Yai Rasa. Wis. Ora sadar kowe tawang-tawang kange. Pun kakang ora tegel. Pun kakang ora mentolo lamun pun kakang nyawan kowe tawang-tawang kange. Aja. Koyo Yai Rasulan mergo kabeh bot-bote rasa tresnamu lawan pun kakang. Ora gelem pun kakang tinggal jane pun kakang bakal nyarujuki sliramu derek pun kakang Yai. Wis tuh ojo nganti kowe nangis. Bakal muspro terto wening tumetes ana ing bantok. Iku sak betara pun kakang. Yai Rasa. Nek pancen Yai Rasa lan ati kepengin nderekke pun ninggal aku. Pun kakang ora bakal ora kabutan ya. Tansah
sangsaya bungah sajroning atine kakang lamun tok darbe sekadang sing tansah tresnani karo iki ngono katone iki wis arep ngancikake suruping sono besok bae esuk-esuk bareng plet ing surya saka wetan ayo bebarengan kowe lan pun kakang bareng ninggalake Kadipaten Tuban ampun gerak menyang Mesrama lho. kula sak ketara ngasuwa ya padha sadyan ya bisa pun kakang nilake kupat awit saka rasamu sing tresna kawan pun kakang ing kono gawe tentreming atine kakang ingkang berana sepelan agemanu sak ketara pun kakang silit besok lamun tok pun kakang wis tumuli bali menyang Kadipaten Tuban ageman kinarya bono kono pun kakang urip bakal tak balik kula pun kakang jaluk pamit pun kakang jaluk pamit Kang Mas saya Kang Mas. Kang Mas. Fitrian wonten pundi Kang Mas? Duh, Kang Mas. Kang Mas. Kula berbangga sangat kakung menjenengan sekadang semua kula. Dan menjenengan tenggo di kalang iklaran semulan Kang Mas. Kang Mas saya Kang Mas. Dan semulan kebutan nyari wasem lagi Kang Mas. Kendawan dekat Kadipaten Tuban. Kendawan terus semulan kendawan pengawasan. Dan terdesak kau menjerat sebut dan kau menjelani dalam kita Rasulullah. Kang Mas, sedangnya sampai bagi kilo, Rasulullah kuku bisa kalau untuk Kadipaten Tuban. Kang Mas, Kang Mas, Kang Mas.
dening Rama Sunan Ampel. Aku kang iki ngupati jangkeping wali songo ana ing tanah. Dur aku kudu menyang ingen. Kamangka bebasan. Aku wis jajah desa Milangkung. Ning kanyatan durung ana wawasan. Lumayumu ana ing tengahing alas. Kuwe kanthi tawang-tawang tangis. Jenengmu iki kok kuwe tawang-tawang tangis sak tenane iki ana wiki. Onggonmu tetangisan mung kuwe rumangsa kelangan kelawan sedulurmu Raden Sak. Ya, para sawulan iki ana dalan. Nggonmu bakal iso ketemu kelawan sedulurmu lanang Raden Sak. Menika kangge cara menapa? Saguh. Kula menika badhe begitu iki. Kula sanggup. Nek kowe saguh, nggonmu enggal-enggal bisa ketemu kelawan sedulurmu Raden Sahid. Kowe gelem tapa ngidak? Tapa ngidam. Tapa ngidam menika menapa? Sing tegesing tapa ngidak. Kowe kudu nukar busana aja nganti nganggo ageman. Kowe teges kudu wuduh tan bedaning kidang kae. Nek kowe saguh kono enggal-enggal wiwiti dimen enggal bisa ketemu kelawan sedulur. Ya, aku kelingan pitung kasih Rama Sunan Ampel. Nek kowe bisa ketemu kelawan manungsa kang bisa jangkepi wali songo ning tanah. Aku kudu lumaku ngalor